Qué le hizo. Ya. Bisa turah lemu ya. Sing wingi ajar kembang di kuwi, Dan. Lagi kok ijek ana sing sak temil ngene. Iki kudune di ketoki pucuke ya. Nah, jagung anak lombok nop kapri cuma kok ngene iki. Iya. So. Iki ana tengah cilik, gede-gede cilik ya. Ngisare rasa di gua ini ya. Yuk ngantek ini apa pak? Kakean ya pak. Iki cek. Kembangnya cek iki.